nggih. Nah. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben meneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Nek ampun dikayinipun. Lah pinten ora? Mboten no. Ya Allah, Ika iki sing gender. Kris nyai. Sing lentem ngoten lho. None, neno, none, ya. Lah kowe sawane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur wenah. Dadi saorane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase keluarga kuwi kok. Ya kuwi digus-gus kok malah ndase keluarga rumah tangga. Lah ndase keluarga tak ngono apa ki bokonge sepira kok ya. Pokoke ya bawang semok. Nah, iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Kenalan kok jam ndi kowe to Le? Ndak bingung piye to ndak apa kenalan. Lah kula gedangak ngeten lho. Oh, lha wis ndangak to? Ampun lho. Lah wong di karo ndangak ora ana bedane to. Matur nuwun berat ngece ngono lho. Iku masalah. Wis saka dalu Mbak Eka. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Anu kalau wis tak Apa? paket pisan wis. Nggih. Sak ik. Kenalan yo. Lah kula yang boten blanga mungkin malah cilaka. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Ngapunten, Pak. Ngapunten. Kula wedi lanten mriki. ora masalah, pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan aku ana kasine munggah lah nguyuh dadak nang kene. Akhire teles sampean kan mboten ta? Boten. Boten pesan. Kabar pempes ya, Pon. Empun beto, Mbak. Tapi radi maju mriko jajal kaya ngopo ucek lek ngerayu wong wedok. Nanti bawa ya cah bagus. Boyok. Siri mawon tetan seni kuwi ya oleh. Sakit mandap napa mboten? Mandap-mboten ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ulate siji wis blenger kok. Napa mboten saged? Saged, Mbak, kula saged. Kan kula ngewangi jenengan. Iki deneh karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Rasa nguyuh guyuke ngono. Rasa Pak. Lah terus derana mayune ngoten. Aku tak ajak dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Bawane napa niku to? Sampeyan karo garis kuwi dadi dalan kok ati to. Sing dadi pesertane. Yo, blok ngono terus ilang. Bae dhewe marung malah dadi sing baris sing mlaku terus ora nek jantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa cah baris Nggih, manut jenengan. sing niku wae. Kuwi yo oleh yo oleh. Sinawang tanbo seni Kris, kowe iki yo ngenyek yo aja ndangan njuluk to. Sampeyan kok bagus Boyo iki ayu tek kira Kira piye to? lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon kencana kencana ngono. oh Ya, Cindy kok gandrung Cindy. Siji ngono lho, sampeyan ditekne, sampeyan dekne kan Dekne ta kuwi wong walik Mbak walik
Ya apa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Lah kaya kene gedhe lah aku cilik kok. kaya lulu wae. Biasane iki apa? Aku malah merinding aku malah. Ora kok. Lah kok malah ngenek-ngenekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo wis di pipi. pipite kaya mudang anake ontong-ontong ngene. Dipit-pite ya. Ora apa. Sampe ngerayu sapa dhisik kok buntenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku baca madhep mriki kok mriki. Berarti semua demene iki apa iki? Heeh. Aja printan dadi wong Sing lanang. niki Amal wis aja oleh pimplan iki. Sama wong lanang iki sak lanane wong lanang karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Oh, sampe kudu ngerti. Sampe milih sangkae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Wis gede terus ya apa? Malah ngirit aku ketok gedhe ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satu kesepringbet terbantal guling wis ora satu kok. Langsung Alah. Mula lah iso tabul bal-balan ya iso. Mak bayang umpamane bojoku kaya ngene iki. Aduh. Wah, iya. Malam pertama Iya, iya. lah kaya lele cemplung kolam. Jadi burung ngelangi terus kae. Masih boleh enggak ketemu lho. Eh, boleh enggak ketemu lho. Nek munyer ngono ta? Munyer ae lho. Caranya kombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane ampe temune ra ngono. Carane pripun? Golek malah lho. Dadi anggere mencoke ya ning kono kuwi. Mencoke lawan ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisni wis nyang. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Sandal sing mencoke lawan iki sandal ku masamu apa kowe? Oh, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki. Terus Tekan ngendi? Dereng, Urung lah. dereng dugi mriku. Terus Sinawang katan bosen nyawang wong leman iki lemu alem piye. Sama nyawang apa? Aja toh, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku pintu. mantene. Lho, Kak Krisni badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betok anu wedhus. Ngapur. Pak, kula mantang genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek kang endi? Ah, ajeng ngawinke kebo, Pak. Sokor. Sokor. Wes. Masane lho. Lah aku ngelake aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae. Cempe karo kebo iki. Nanti pancen seimbang umpama Krisnya kebo. Terus apa uncek tempe ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnya pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul. Wis jatuh cinta. ngerangkul ya biasa Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek ngene. Lah wong jatuh cinta. Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Kalau selek sampe lanang tenan dah. Cabekan lo ngene iki, cabekan lo ngene. Dah, balesan. Ngene wani. Dah, balesan. Ngene wani. Dah, balesan ayo. Anu Endang balesan ayo. Endang balesan nek wani. Endang balesan nek wani. Aku Endang balesan nek wani. sik Mbak, Endang balesan sik. nek wani. Oh, sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Oh. Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Lah nek pripun mandho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho. Lah kali pripun carane pripun? Lah ya aku celuken nyilih tangane sampean tak rugi ngono ben teko kaya. Oh, Ora cetha. oh kalali. Lah engko yen wonten meneh nggih. Ada, jadi tangannya ngobong. Ya, Ibu Ika dirayu. ikare dilayu. Ika
Ndi to iki ndi? Iki ndi. Lah nggih nggih. Wong kowe maju rono, tak kira maju rono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Catur netra to, mosok sing sawan kono. Nggih, Kak. Wong Roman sing sawan ndi? Nggih. Rai. Sing disawang rai. Terus Lah iki ya rai kok. Endi? Ini iki rai. ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen iki rai lok. Oh, bener. Iki rasa ben wong etuk gemok. Nah, wong jenenge lain kok. Lah nggih rai lok. Mbak ya. Mbok mesem to, Mbak. Belum tahu ya, malah beker. Nek bayang nek mesem iki lho. Ya, Ayo sing kulino. wah, Yo, rayune Mbak Ika iki. anggerakku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku bang. Bangga. Tapi madhep rene. Bu Oh, lagi shit, sedih lu Pak. wis. Anu Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh mbok ganti kresnyane. Aku sorry lho, tapi langsung aku pengen. Sabar. Ayo, Aku tak ngayahi kene sik. aku langsung pengen piye? Yo, kowe Aku piye langsung pengen. Pengen apa kecome wedang? Oh, ya dadi coke wedange digrujuke Patrick kowe ya. Yen mati aku wis kurung angger tresna kumbah tampa Gue ki seniman kon Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Bukan anyar. Nggih, Tonggone tonggomu ta kuwi. pripun to iki? Kok tanggane tanggomu? Nggih leres Lah lho. iya berarti pengen ditonggo berarti. Gadah. Lho lah iya tonggone tonggomu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu lah. Nggih. Lho lah iya ngono kok anakku iki piye to rumahku. Piye to? Nek joget ki munyer sing wedok. Ngono. Oh. Lah kok sing munyer lanang kuwi. Lah iki kan bolak-balike jaman. Oh. Zamane dan ganti sing munyer sing lanang. Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Nek aja seser-seser ya tak bagus kok arep penonton darane kekean. Ya. Kekean iki gangsing. Gangsing kae. Gangsing yo gangsing. Kekean. Gangsingan. Kekian iki ngono kuwi anu wong Kekean iki kok sing babaran. kekean kok sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean kekean. Lah kok piye? Ya jalek ngomong kekeh piye ya. Lha niki kok ngekekeh kok. Ora lho. Ampun. Coba teater tebangin apa nduk? Manut panjenengan. Ninggal tresnan ya. Nggih. Maka buka celok napa? Siano, Siano. Enggak itu blak-blak dan Siano langsung cek. Iya, dutak. Siano lagune ninggal tresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Iya ngono kowe kan siaran apik. Rada Lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya kaya ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding dia. Lajak kana. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju sithik, maju. Golek nggon sing penak kowe. Nah, Nggih, kontenane. siarane sing apik ya. Bapak Ibu, Sik, penonton kok cerita kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyut ning panggung rasa jenggone piye. Kowe kudu paham lho. oh nggih. Bapak-bapak, Lho, bapakmu pira? Kok bapak-bapak iki. Kuwi aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbok Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho?
terus sakarepmu, yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Lu kaya ngono nek lampune iki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngene no? Nesu. Boten ngomong sok nesu. Sabar ya wisan. Para tamu. Lah kok tamu mau celuki kabeh nek munggah rene rasetken gone, Le. Para penonton. Lah malah penonton dicepuluk kabeh kuwi mana kok munggah rene ya gone kecek-kecek lho. Piye to ki? Ya. Sing laras pripun? Sing laras pripun? Pengen lho contone. Nggih, contone pripun? Sesuk nek pas siaran TikTok tak contone. Ini weh. Pekat diwales. Lah kene trayo. Ana Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi dipok iket seminggu kepungkur. Iku jatahmu jatah ini kan ora wis sak entekne tak ngitung wedhus. Wah, kula patut jenengan to niki. Lah yo kowe rencana tak wehi ulang wedhus ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan. Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga Ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kok kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Ika. Mbak Ika. Ibrot mati. Ya. Kudak apa? Iya. Ya. Ya.